Raden Kanjeng Syekh ngundang marang aku ana wigati apa Syekh Subakir? Lepat kula nyuwun pangapunten kaki sabda palon. Ora dadi boyo pangapa kaya ngono mestine kowe ana penting marang aku ana wigati. Nuning nggih kaki sabda palon. Wigatos sanget anggen kula kepanggih kelawan paduka kaki sabda palon. Nus, rene nus. Rene. Wong dopane awet bazi nganti semono gedene. Kowe melu wong ora mbela bapakne dhewe. Aku iki bapakmu, ngerti kowe. Kenang apa kowe bela karo wong? Lho. Dadi kowe iki anake sabda palon, Mus. Niku sejarah niku ana ngoten niku. Iki ben-ben kita wenehi ngerti nyong kuwi sapa, sabda palon iki sapa, ngoten niku. Ning aku dianggep yen aku iki putrane kaki sabda palon sampeyan nggih. Kabeh tiyang Jawa niku ngerti kabeh jarene nyong kuwi anake sabda palon. Oh kowe nggih. Kenang apa bapakmu teko kowe kok ora nyembah. Lah nyembah apa ngarep gelut. Nyembah ora arep pak gelut kaya kuwi ngono. Bene ono brene maju. Nggih. Sembah kula ngakatur mo kaki sabda palon. Kowe ning endi kowe kleyepe ning endi? Ora eling karo anak bojo nek lunga kowe leng kaya ngono. Karepmu piye karepmu? Lah mbok ya mulih kowe iki ninggal anak bojo pirang-pirang wulan ora tau bali. Ngerti kowe? Wong aja kaya kuwi lho, aja ndeder dosa. Kowe iki duwe kewajiban mangkane anak bojo, ngerti kowe? Wong sing ora kalah potongane kowe. Wong kok Giarto aja ditiru. Sampeyan kuwi nggih. Ngerti napa mboten bisa nyong ora tok bali? Sebabe apa? Bojo kula mpun ngerti nyambut gawe. Upamane nyonang malah duwite entek kok. Tak entekake aku kowe ngerti sampean. Oh, dadi bojomu wis nyambut gawe. Nggih. Nyambut gawe apa? Mboten kertos, kula mboten kertos. Bak nyambut gawe ning endi? Mangkate bar maghrib wis ana sing methuk. Benine bar subuh. Lah nang ndi nyambut gawe nang endi nyambut gawene? Nang nggon pintu tol, sangu kloso karo anduk cilik. Lah ngopo Nes kowe? Pijet sing penting halal. Bojoku sing bakti, sing rugi niku kula, anggere esuk kula ndondomi tiker. Tikere bedah kabeh. Sing dipijet iki apa sedadal. Iki ngene Nus, nggih pripun? Kowe kenang apa kok melu kelawan Syekh Subakir? Kowe kudune mbela kelawan aku kaya niku. Nah niki ngeten. Sakniki kaya sampun cinita ing kodrat. Yen Islam mlebet wonten ing tanah Jawi, ngoten niku. Mila saking menika, abot sing kaya ngapa kula kedah nderek Syekh Subakir. Amarga niki najan to menungso niki utusane Gusti Allah ngoten niku. Nek Gusti Allah ora ngutus dhateng tiyang kala wau, mboten badhe kepanggih kelawan panjenengan. Iki saking rindaning Allah kaya niku. Nah saiki karepe pendaramu kok iki. Jenengan kudu maca syahadat kalimah loro, rapal Muhammad. Kudu nglakoni salat sampeyan. Ngerti sampean? Sanus, iki ngene Kakak. Ngerti yo. Aku iki ingkang mandigani ilmu Jawa ana ing tanah Jawa. Aku ingkang mandigani ilmu kapitayan Jawa ana ing tanah Jawa kene. Aku ngerti apa sih dikarepake pendaramu Syekh Subakir ngerti yo. Ing tanah Jawa kene dadi Islam kejawen utawa Islam Jawa niku kaya ngono. Amarga apa? Ngerti kowe? Islam Jawa iki tegese Nus, sapa maca bismillah kudu ngerti maknane, ngerti karepe.
Sapa maca Fatihah kudu ngerti maknane ben ngerti karepe. Ngerti kowe? Dadi Jawane dienggo, Islame kudu dienggo. Iku jenenge Islam Jawa, kuwi kaya ngono Kakang. Ngerti kowe? Ngerti? Islam mlebu ning tanah Jawa kene kuwi, Nus, iki ana tetimbangane loro. Ingkang kapisan Islam mlebu ana ing tanah Jawa kuwi Nus. Iku kena gawe panutaning wong Jawa, ngerti kowe? Ngerti? Amarga tatanan Islam kuwi kena gawe urip. Mergo tatanane mau saka Quran, saka firmaning Gusti Allah iki Islam. Ning aku ora ninggal kejawen. Jawa kudu tak ugemi, ngerti kowe? Amarga akeh gunane. Ilmu Jawa sadurunge ana Islam wis semebar ning tanah Jawa kuwi ilmu Jawa. Jajal saiki dina 7 rangkepe 5 sing gawe sapa? Sasi 12 taun 8 windu 4 sing gawe sapa? Ayo. Ana awan ana bengi sing gawe sapa? Ngerti kowe? Ngerti? Jajal enggal kowe ndonga. Jajal. Jajal ndongeno. Ilmu Jawa kuwi kena digunakake kaya amarga aku wong Jawa. Sebabe apa? Ilmu Jawa yen ora digunakake iku bakal kena bebaya. Amarga apa? Ing Jawa kene kuwi akeh iblis ingkang padha gentayangan godha kelawan menungso kaya kuwi wis ngerti kowe. Iki honcan. Wong cek ndonga penting-penting kok turu wis ngono tengane. Nos. Nun dengkulmu. Nggih. Kula ngerti, Pak. Ngerti ngoten niku kalian jenengan, Pak. Ayo, mula saka iku kaki. Aku anut karo pendaramu nanging pendaramu kudu manut marang aku. Amarga apa? Aku ngerti yen pendaramu Syekh Subakir wis ngrajah tanah Jawa ana ing pucuke Gunung Tidar. Tanah Jawa wis dirajah kala Cakra kelawan tombak Kiai Panjang minangka ing tanah Jawa iki wis diruwat, wis diruqyah dening pendaramu, ngerti kowe. Tanah Jawa bakal tentrem ayem ora ana alangan swiji apa yen nganti ilmu Islam mlebu ning tanah Jawa. Dadi jenengan wis ngerti. Kaki sabda Balon Ismaya Jati aku ngerti marang krenteking pendaramu. Kowe buat hebat wis. Ya wong krentek wong ngerti iki ora sabda Balon apa ana sih? Aja. Sing njukuk rokoke sing ngego kowe belekake. Iki gawe perkara. Sing Joko dudu nyong Pak sing Joko sorep. Lah wong wujude kaya kowe ya memper, mambune ya memper. Wong ora tau atus bareng kaya nyong. Sampeyan kok batin iki batine kleru kowe. Ono rokok sing nggo ngilang sing diarani nyong. Potongane kok jan sing ora potongane. Saya Subakir wonten ingkang dawuh kaki sabda Balon iya yen kowe arep nyebarake Islam ning tanah Jawa mangsa bodho kowe kuwi kaya ngono ya nggih menawi ngaten panjenengan lila legawa nggih menawi ngaten kula ampun nderek nggih bocah-bocah iki ceritane kuwi ya Syekh Subakir karo sabda Balon ki perange kuwi ya glute 40 dina 40 wengi citane ning gelute nganggo batin, nganggo gaib. Nah, ngerti kowe. Sing jeneng gelut gaib kuwi wis ora kena dilahirake, kuwi gelut gaib. Padha karo rezeki iki ya gaib, jodoh kuwi ya gaib kaya kuwi sah. Dadi ora ngerti tegane rezeki kaya kuwi sah, amarga iki barang gaib kaya kuwi ning kudune ndonga ngono. Iki gelute ki 40 dina, 40 wengi, critane kaya kuwi ngono. Lajeng kesanipun panjenengan kados pundi Kyai? Aku eling marang panjenengan. Eling.
ulingipun panjenengan kados pundi dipun eling-eling kena panjenengan ngislamake wong Jawa ning ingkang kaping pisan aja meksa. Oh ngaten Kiai Sabdo Palo iya. Ingkang kaping pindho aja nganggo kekerasan, aja nganggo paperangan. Ingkang kaping kalih ampun ngangge kekerasan. Iya. Sing kaping 3 aja nantang adat kelawan budayane wong Jawa. Yen dulu-dulune kuwi dilanggar. Yen Islam wis mebar ning tanah Jawa 500 tahun aku bakal nagih janjine kowe. Ingkang bagu aja gawe kekerasan, aja meksa. Aja ninggak adat kelawan budaya. Ngerti kowe? Nggih, menawi menika ingkang dipun kersakaken Kaki Sabdo Palon. Kula namung nderek kesanipun panjenengan Kaki Sabdo Palon Kaki. Dieling-eling Nus, yen nganti ingkar janji pendaramu Syekh Subakir. 500 tahun besok aku bakal nagih janji kelawan pendaramu Syekh Subakir Nus. Dieling-eling Den, dieling-eling ngoten. Niku sing jenenge Bapak Kaki Sabdo Palon niku ngendikane niku mandi ngoten niku. Lihat janjine Kaki Sabdo Palon iki yo nek ora ditepati iki bahaya niku. Aja ninggal adat kelawan budaya. Sing jenenge budaya kuwi kudu dilestarekake iki budaya. Sing jeneng adat ana sing diuri-uri ana sing kudu diilangake kuwi ya ana kaya kuwi. Oh kaya ngono iki adat wiyoga tukaran bojo kuwi saiki dilangake kaya kuwi jajal. Wong anake Dasari kaya Giarto, anake Giarto kaya anake Dasari. Dadi kuwi adat sing ora kena dienggo kaya kuwi. Ha iya jajal. Wong anake Solih kok matane kok mentiling kaya Wanto. Ora kena, ora kena. Adat sing kaya iki perlu dihapus, perlu dilangake. Haram ya haram. Dados panjenengan janjinipun syaratipun namung 3 kala ingkang kaping pisan. Ampun ngangge kekerasan, ampun meksa, kelawan ampun ninggal adat kelawan budaya. Aku sing tak karepake yen nganti ingkar janji 500 tahun aku bakal nagih janji. Nggih, menawi menika ingkang dipun kersakaken Kaki Sabdo Palon, kula namung nderek nanging panjenengan ampun ganggu damel anggenipun kula nyebaraken ilmu syahadat. Mboten ora. Yen kaya ngono ora bakal tak ganggu ning janjiku. Kudu dileksanakake, kudu diugemi. Inggih, kula namung nderek kesanipun panjenengan. Nus, wonten dawuh. Bapakmu weling kelawan aku 3 perkara Kakang dieling-eling. Nggih, kula nggih sampun nyatet keden wonten ing manah kula. Oh iya syukur Kakang. Kaki Sabdo Palon. Mboten dawuh. Ngaturaken gunging panuwun sanget anggenipun panjenengan maringi palilah kula nyebaraken ilmu Islam wonten ing tanah Jawi. Mila kula nyuwun bunganipun panjenengan kersanipun Islam saged mebar. Anggen kula nyebaraken Islam kanthi gampang gangsal boten wonten alangan setunggal menapa Kaki Sabdo Palon nggih. Menawi ngaten Gus, aku melu ndedonga. Janus, pendaramu Subakir dongake supaya Islam ben semebar ing tanah Jawa. Ayo donga bareng-bareng Gus.